gedeng ora masalah. Aku didohi ora popo. Disenengi opo ora kuwi hakmu. Mergo aku ngerti neng dunya iki akeh menungso sing nganggo topeng. Lan sing cedak lembut kaya kapas bisa dadi landhep kaya peso. Selagi aku ora ngrugekke marang wong liya, sepiro akeh wong sing ora seneng karo aku ora bakal tak pikir iki. Kuwi masalahmu, udu perkaraku. Wis pireng pira aku kelangan wong nyang uripku. Dewe mulangke aku yen menawa urip kuwi mung sak klebatan. Sing tau dadi kancamu bisa dadi kancane wong liya. Sing tau mbok tresno bisa dadi tresnane wong liya. Wong atuwa lan kaluwarga uga bakal pinisah mergo umur. Ilang kuwi bagian saka saperangane urip. Sapa wae sing teko bakal tak sambut. Sapa wae sing lunga bakal tak ajangi jembar. Uripku kaya dene omah. Aku sing duwe omahe lan turahe tamu-tamu sing ora bisa tak peksa nggo nginep terus-terusan. Yen pengen ngrasake nikmate panganan, si weteng kudu luwe dhisik. Semono uga gayuh kamulyan lan kabagyan kudu wani loro, kesiksa lan tiba dhisik. Wahyu wiji mulya, tukule kamulyan yen wis sumilak pedhute, ilang sengkalane, padhang perkarane.